Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa pagiaran pawarta basa Jawi. Kepanggih malih kalian kula Jasmine Megamawarni saking kelas sedasa sekawan semester IPS badhe ngaturaken pawarta babagan seleksi sekawan semester kangge kelas doso. Senin 9 September 2019 SMA Negeri 1 Wonosobo nganakake seleksi 4 semester. Seleksi iki dianakake kanggo siswa kelas 10 kang arep utawa kepengin lulus SMA rong tahun. Kurang luwih ana 40 siswa kang daftar seleksi iki. Seleksi iki dianakake 3 dina. Dina kapisan Senin 9 September 2019 yaiku ana tes TPA. Dina keloro Selasa 10 September 2019 yaiku tes akademik. Tes akademik dibagi dadi loro, yaiku MIPA lan IPS. Dina ketelu Rebo 11 September 2019 tes wawancara. Babakan kang ditakoni yaiku motivasine siswa melu program 4 semester. Sawise tes Senin 16 September 2019 pengumuman hasil seleksi. Siswa kang ketampa yaiku ana 17 siswa. 12 saka MIPA lan 5 saka IPS. Sisoke siswa kang ketampa mau bisa melu KBM ana ing kelas 4 semester. Cekap sematen saking kula, mugi-mugi pawarta niki bermanfaat kangge kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.